Sasampunipun Sri pinanganten kekalih tumuju ngumpian kang niuju lan ugi pikantuk dipangestunipun saking panjenenganipun Rama lan Ibu kalenggahaken wonten ing kursi dambar kencana kalajengaken kanthi adicara sungkeman ataupun ini dalam satu artian menghaturkan bakti dari kedua mempelai kepada kedua orang tua dan memohon doa restunya dalam mengarungi mahligai bahtera rumah tangga. Lengseripun risan temanten saking palenggahan temanten kakung ganti ingkang garwa sumarak wonten ngarsanipun ingkang bapa tuwin ibu. Tumuli sumengkem lan ngabekti nyuwun idi pangestunipun anggenipun palakrama mugya tansah manggih bagya mulya saged langgeng sak lami-laminipun. Raos mandal manahipun panjenenganipun Bapak Marioto dalah Ibu Siti Mahmuda anggenipun nampi sungkem bektinipun saking kang putra kekalih jalaran laut enget bilih datan keraos keng putri kang Donalika Sumono. Bapak Ibu saudara yang hormati, setelah temu temanten kedua belah pasang dan sekarang sudah menduduki posisi kursi pelaminan karena tuan rumah ataupun sebul bed kebetulan kita dari Jawa, sehingga karena pernikahan ini merupakan pernikahan putri-putrinya keduanya, sehingga setelah tradisi budaya Jawa akan melakukan prosesi bubak. Oleh karena itu, karena persiapan temu sudah selesai, untuk perangkat dan keperluan syarat untuk acara bubak, kami mohon panitia dikondisikan dan minta meja bunga. Meja yang ini tolong dikondisikan di sini. Kami minta satu meja untuk ditaruh di depan. Panitia yang di dalam tolong dikondisikan. Mas Danang agar prosesinya lebih cepat,
Masing-masing pengantin sudah di atas pelaminan. Monggo kelengkapan tentang prosesi bubak, iya, disiapkan. Mepet aja, mepet agak Pak. Nanti biar pas waktu ngambil kameranya bisa Pak semua. Ananging saderengipun kalampahan kanthi adicara bubak tasih wonten pinten-pinten rerututing adicara panggih ingkang badhe kelajengaken langkung rumiyin. Ala saking panjenenganipun Bapak Mario Tendala Ibu Siti Mahmuda. Raos trenyuh manahipun bilih datan keraos Kang Putri kekali Kang Donali Kosmono wiwit tasih timur wiwit tasih ing salebete kandungan ibu denalite kadulang kautamen dene sampun keparang purna tanggal jawabipun Bapak Mario dalah ibu wis jumeneng asta tilam lampus isi was Kaputara Jawa Genes Palawija Sekar Pancawarna miwah arta receh ingkang kasuntak ing bangun ingkang garwa katadahan katampi mawi sindur ingkang awarni rekta. Ini juga sebagai pralambang bahwasannya sebagai sang suami dari Abdul Aziz nantinya akan bertanggung jawab sebagai kepala rumah tangga untuk mencari nafkah dan setelah mendapatkan penghasilan sepenuhnya diserahkan kepada sang istri yang nantinya akan diolah untuk keluarga. Salajengipun dahar kembul utawi nedaya wis ngarani sesarengan pralambang saged tumangkep manggih Syekh katresnanipun minanganten kakung lang putri. Jadi setelah mendapatkan penghasilan dalam mencari nafkah dan sudah diserahkan kepada sang istri sebagai pengelola ibu rumah tangga, tentunya mereka berdua sama-sama menikmati hasilnya bareng keluarga. Sasampunipun noninggih adicara bedhahing ingkung ini menjadikan satu pertanda ataupun satu perlambang bahwasanya Madasanda Salsabila dan Abdul Aziz nantinya dalam mengarungi mahligai bahtera rumah tangga akan selalu bersama menciptakan keharmonisan dalam berumah tangga, akan selalu bersama hingga mautlah yang akan memisahkan dari mereka berdua.
tertamtu raos mongkok lan ugi bombong manahipun saking panjipun Bapak Marioto dalah Ibu Mahmuda. Ingkang ugi salajengipun adicara kacar kucur tumuju ing pinanganten kekalih Dyah Ayu Syarika Naifah Salsabila lan ugi Den Bagus Deva Erianda Rizky. Kacar kucur minangka tetunggaling keluarga derbe tanggal jawab hanya kapi sandang pangan ing keluarga. Tombo kaya kacang kawak jeli kawak jagung kawak wenjenar arto pralambangi boko wastro miwah harkoko. Pangajabipun mugi risang pinanganten ing tembe kacekapan sandang pangan syukur bagi pinaringan kasugihan. Lamun to pinanganten kabaringan kasugihan sageta lumeber mring para kadang sentana saha tangga tepalihipun. Dahar kembul punika pramalambang sageta tumangkem manggisih katresnanipun pinanganten kakung lan putri jumbuh ingkang ginayuh saek saeka karti sembada ingkang sinebya rerengganing basa ngantun sinibat manunggaling karsa marganing mulya ugi kalajengaken kanthi ngunjuk toya wening dados pratandha utawi dados pralambang bilih pinanganten kekalih badine cemaduning asmara jalma manunggalaken ing rasa satemah mijelaken kama warni seto saking pokaling bapa mewah pewarni rekto saking pokaling rena ing tembe sageta mbabar putra kang minangka rerengganing Bali Wisma ugi salajengipun punika dados pralambang adicara bedhahing ingkung bilih Dyah Ayu Syarika Naifah Salsabila lan ugi Den Bagus Deva Erianda Rizky semanggih anggenipun bangun katresnan badhe tansah sesarengan dumugi pungkasipun yuswa punapa ingkang sampun dados takdiripun saking Gusti ingkang akarya jagat dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Sampun kepareng purna adicara panggihipun Riyat Maja risang temanten kekalih kalajengaken kanthi adicara bubak pramila wedal saha panggenan kula aturaken sakwetahipun dumateng saking panitia utawi saking kadang pranata adicara sumangga.